Kami timur ratus Wono landia golek rai Wono landia golek rai Gajine gak mundak gaweane ditambahi lebu telat sithik hawane motong gaji weh masuk juga lagune iki tel ya jelah dengkulku kok dengkul dia mataku dia mumpung mataku loro pantun sik lek Supri noto boto tangane cekelan ulo aduh mataku loro kenapa ya banyu lu ya aku anak hebat mataku bengkak apa iki mambune kok cair-cairan BPJS iki iki lho krep mataku ngetok super saya apik cah cosplay dadi sinetron Azab Indosiar to kowe iki patakmu ndang tulungi iki panas iki tel sik to sak cerotan iki ngeloki gajimu 50.000 lho tel gelem ra yo lek ndang selak panas iki siji lega wis pisan wae krep timbang entek engko gajiku loro telu 100 100 cerotan berarti sasi ngarep wis ra gajian we wet iki mau tak hitung-hitung tombok 300.000 we lho wet lho patakmu aku kan wis meni hop mau ora iso lho lah piye neh wis kadung kok ya wis sing 300.000 tak diskon ndak usah dibayar ndak apa-apa wis tel later jabang bayi la opo wetel yo masa toh mau kira apa haji dan umroh yo ra iso nang kene patakmu kobong wi lho ora kobong iki justru iki senine nah iki seni sing paling jos mirip kowe hitam dan gapleki potong gaji 5 minutes later sikil ketwingi kok gatel cemungke kene lah min komane do ilang wow hangat rasanya seperti malaikat maut mendekat crispy bolo pola apa meneh kowe kok bengak-bengok ora apa-apa ngetes wajan ijek panas pora rasa dites mau kira arep gawe SIM po nggih emosi wi potong gaji ya leh apa-apa kok potong gaji kelu manukmu potongan wis gede tuwa urung sunat kok kemaki